Pertama, masuk Islam. Sampeyan ora oleh fasilitas iki wong sampeyan wis Islam ket mulai kok kandungan. Ana wong kafir begitu dia menyatakan dengan penuh keyakinan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, semua dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Sampeyan ora entuk iki kok nang sampeyan ngene, aku dosaku akeh, aku tak kafir sik engko tak syahadat. Engko tak mlebu Islam. Mboten angsal niku malah atala malah dosa gede sampean, murtad sampean. Mboten angsal. Kowe sampean ora entuk fasilitas iki. Nomor loro, sing iso ngelebur sekabehane dosa niku hijrah bareng Rasulullah. Sedaya sahabat sing nderek hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dosa-dosane di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Nah, kita ini tidak memetuhi Kanjeng Nabi. Tidak mengonangi. Ya berarti kan orang entuk fasilitas iki. Duh, apa ada di zaman ini orang yang bisa ketemu sama Rasulullah? Ada orang yang bisa ketemu Rasulullah. Imma fil manam wa imma fil yaqdah. Boleh jadi ketemu dalam mimpi, boleh jadi ketemu dalam keadaan terjaga. Ya setidaknya ketemu dalam mimpi. Dan mimpi ketemu Rasulullah itu benar-benar ketemu Rasulullah. Hakul yakin. Karena setan itu gak isok ngembo dadi Kanjeng Nabi. Jadi ana wong kok ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, niku yakin kepanggih Kanjeng Nabi saestu. Tapi yo gak sembarang wong. Sopo? Ya kekasih-kekasihnya Rasulullah, kekasih-kekasihnya Allah, orang-orang yang benar-benar dicintai Rasulullah, dicintai Allah, saged kepanggih. Nah, sampean yo ngipi tapi ya paling ngepethuk luwak garangan. Wong ngipi ku golek setelan dhewe-dhewe kok. Ngipi niku roh. Lho, sampean aja kate orang ngandel karo ngipi lho. Sampeyan lek gak percaya karo ngipi berarti ada satu disiplin dalam Islam yang hilang. Wong ayat Quran nggih ana kok Allahu yatawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah bisa mempertemukan orang yang sudah meninggal dengan orang yang masih hidup di dunia dalam mimpinya. Sambungannya melalui apa? Roh. Wong mimpi niku roh. Lho sampean nek gak percaya karo mimpi, ojo riyo korban. Hari raya Idul Adha itu produk mimpi. Mimpinya siapa? Nabi Ibrahim. Penyembelian korban, syariat korban, itu ya produk mimpi. Jadi zaman orang percaya ngipi, ojo riyo korban, ojo bodoh korban namanya, ojo ibadah korban, ibadah korban hari raya Idul Adha itu produk mimpi, mimpinya Nabi Ibrahim. Ngono. Mulane yang kadang-kadang enek sing terlalu mempercayai perawan ngipi dicokot tulo. Jarine arep ketemu jodoh, rondo ngipi dikelamuti wedhus. Wedhuse seragam nang mburi iki lho. Halo? Lho ngono kuwi, Bu. Dadi wong nek apik niku ngipine ngipi apik biasane. Mergo apa? Al arwah junudun mujannadah. Ngipi niku roh. Ah, roh iku setelane, roh iku nyetel sing seimbang. Dadi roh apik niku sambunge ya karo roh sing padha apike. Nek roh elek, sambunge ya karo roh sing padha eleke. Mulane wong nek apik niku biasane ngipine ya ngipi apik. Ngipi haji, ngipi umroh, ngipi ketok Ka'bah, ngipi memandang matahari, kadang ngipi mangku rembulan, ngipi mangku Abah Hanza. Ini wong elek yo ngipine yo ngipi elek, diberki mak lampir. Godaki gendruwo, ngipi kelelep, ngipi kecelakaan, wis ngono kuwi. Ngono Bu. Wes gak iso tekan bahas ngipi bareng. Duh, ibadah haji itu ibadah yang paling sakral. Cobi, ora ono ibadah sing nganggo upacara nek gak haji ora enek. Wong arep budal haji, Bu. Aja khotimani nganggo diadani. Enek sambutane. Labbaik Allahumma labbaik. Masya Allah, kayak do nangis kayak diterne wong sak kampung. Labbaik la syarika lak. Ono upacarane. Sama nabi budal sholat jamaah ya upacara dhisik.
diadani upacara terusannya sambutannya barang ngono. Mohon doanya hari ini Bu Sulastri mau pergi sholat jamaah, mudah-mudahan tidak kejelungup di tengah jalan. Poso Ramadan ya ora enek upacarane, zakat ora enek upacarane, tapi nek haji itu betul-betul sakral. Betul-betul sakral. Saking sakrale ya wong Asia, khususnya wong Indonesia itu kemalan. Dadi lek kondur saking haji, badhe nindakaken ibadah haji niku ten ngajenge nami niku wonten gelar, wonten jabatan, wonten titel. Asale jenenge ya Sugiri ngono ae. Bar haji langsung no ngajenge asmane niku wonten tambahan Sugiri. Padahal iki yo salat kecili, yo ora enek titel S Sugiri yo ora. Ora diceluk salat Sugiri. Poso Ramadan kecili nggih mboten enten titel P Sugiri, puasa Sugiri yo ora. Ngetoni zakat bolak-balik yo ora kok Z Sugiri yo ora. Tapi begitu haji langsung Sugiri. Ngoten niku sampai tekan Batu Nisan. Sok nek wis dikubur sedelongkas. Niku ten gene napa Maesan gene Mas Tani. Batu Nisan niku lho. Niku enten tulisane Sugiri. Nek bupati 2 periode ra katut ditulis, tapi nek Sugiri tetep enek. Ngapunten kok sekedap melih wong urip nang donya mek sekedap. Pak Dandim niki sekedap melih nggih sedo. Kapolres sekedap melih sedo. Anwar Zaid sekedap melih nggih mati, tapi dhisik Kang Giri. Lho ngapunten iki wong Indonesia tok ngene iki Ibu. Wong khususnya Asia ya. Asia Tenggara khususnya Indonesia. Sing kemalan dikai titel ngono kuwi. Lek nang gone Eropa nang gone endi jenenge Afrika nang gone Arab ngono ora enek. Titel iki ora enek. Wong Indonesia iki asli kemalan. Kemalan. Lho Kanjeng Nabi ki yo haji tapi ora enek wong nyeluk haji. Sama tahu krungu nek wong sambutan. Kedua kalinya sholawat serta salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Bapak Haji Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ora enek wong Indonesia yang hasil kemalan. Akhirnya nek ora diceluk Pak Kaji, Bu Kaji kadang tersinggung. Enek ngono kuwi. Diundang lho diundang, ndek gone undangan niku mboten enten hane, langsung ditulis jenenge. Iso nesu kadang-kadang. Aku wis kaji kok ora dikei ha. Ora diceluk Pak Kaji ngono ku ora gelem noleh. Enten tapi ki wonge ora teko iki. Teko. Oh, berarti lungguh nang kono kae wonge. Kula nek tanglet ngoten niku wonten macem-macem jawabane. Wonten sing jawab dereng gadah sangu. Ngoten niku pertanyaane, jenengan pun mulai ngumpulke napa dereng? Ngumpulne wae urung kok jawabmu dereng gadah. Ngapusi. Lah nek ana sing jawab mboten gadah sangu, niku selawase ora bakal iso mangkat. Mula aja sampe ngomong mboten gadah. Wonten melih sing jawabane ngeten. Haji niku kan panggilan. Kula dereng dipanggil. Saniki kula tangleti, pengin dipanggil napa mboten? Suwe napa cepet? Dipanggil malaikat Israel. Kalau jawabannya dereng dipanggil, niku nggih salah. Sing manggil haji niku Gusti Allah. Nah panggilannya Allah niku diabadikan dalam Al-Quran. Padahal Al-Quran setiap saat selalu dibaca. Berarti setiap saat panggilan Allah itu dikumandangkan terus, digaungkan terus. Berarti setiap saat sesungguhnya panjenengan niku wis dipanggil karo Gusti Allah. Wong panggilannya Allah niku ditulis ten Quran. Quran sewaktu-waktu dibaca terus. Kados ayat sing kula waos ten mukadimah wau kan nggih panggilannya Gusti Allah.
wa timmul hajja wal umrata lillah, itu panggilan. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, itu juga panggilan haji. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq, itu juga panggilan Allah untuk berhaji. Tertulis dalam Quran, Quran setiap saat dibaca. Lan jenengan kok mboten ngertos nek dipanggil, sebab jenengan dablek. Kok mboten pireng nek dipanggil, berarti jenengan pun saniki ngeten mawon. Nek pengen, kula yakin sedaya pengen. Nggih napa nggih? Wong desane napa Gus? Merican. Wong Merican niku kadang-kadang saking pengene saged haji, lek wonten keluargane utawi sedereke utawi tanggine ingkang badhe tindak haji ngoten niku ngantos dibela-belani titip rambut kon mendem ning kono, enek sing titip foto kon mendem ning kono, ya iso haji rambute. Nah niku ijazah dukun sinten ngoten niku, sing ngulangi ya sapa? Kok iso titip rambut, titip foto kon mendem nang kono ben iso rono. Sing tekan kono ya ming rambute karo fotone kuwi. Ana meneh sing lucu. Mbak sampean arep lunga haji, tolong Mbak aku yung kok kono aku celuk Mbak yo. Aku celuk Mbak yo. Njaluk diceluk karepe ben iso lunga haji. Mun dicelak, celuk wong ora daftar kok celuk. Jenengan